asmane sinten Bu Nurwati. Nah, wau lek kula nyuwun preso to kalih masyarakat. Kita bojo kula niki lek kalih Elisa ketoke kok semuanget enek rasa ngono lho. Njenengan sing paling bawa antar dhewe. Nggih pancene. Jenengan dari kacamata nopo, feelingnya jenengan pripun kok iso ngarani kita bojoku seneng karo Elisa. Jawab bu, tak sanggoni satu. Dari omongannya itu, dari omongnya Pak Kun Cahyo. Pak Kun Cahyo. Ngendikane Pak Kun Cahyo pripun? Kulo senes Kun Cahyo bu. Kelihatan ada kesmistri ya bu. Kelihatannya. Bu Purwati, kulo jeneng kulo senes Kun Cahyo. Kun Fayakun. Cahyo Kun tadi bu. Nggih, pripun manut atur kula pripun Bu Pur? Lek ketinggalane dekat gitu lho. Tapi nek jenengan milih sinten Bu? Dilalah nek misalnya kayak gini jenengan dukung ke Pak Cahyo Bu Kesi napa Pak Cahyo kalih kula Bu? Dua-duanya. Lah. Bu. Bedane. Stop Bu. Jos. Stop. Kok dongane jenengan putrane soleh-solehkah Bu? Nah, nyuwun sewu Bapak Ibu. Nyuwun sewu lah iki jujur tenan iki. Piye-piye? Bu Purwati iki nyuwun sewu, jujur tenan iki, Sa. Nggih. Ini adalah kata-kata jujur dari seorang ibu. Nggih. Berarti panjenengane Bu Purwati mau seandainya suaminya punya suami istri dua, dia ikhlas kok. Napa nggih, Bu? Jenengan ikhlas, Bu, menawi anu di dua. Ikhlas. Ikhlas, Bu. Soalnya Pak saya mampu. Bu niki sangu, Bu, jenengan. Tampang surga, Bu. Jenengan tampang surga. Bu Pur, mriki Bu. Bu mriki. Wi, wi. Nggih, nggih nempur, nggih nempur nggih. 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 Amin. Nggih. Sok ketu kopi. Lah iya. Enek lho iki lagi iki wong racun wong omah-omah malah duwe akeh ya iki lho. Soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang Thank you.
Bali, dados. Naminipun Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Iya. Nadianto pawakane apa apane iki kabeh sarwa gedhe ning asline kuwi sik bocah, Nduk. Iya to. Heeh. Kok iso semono gedhene? Heeh, pancen ya mangane akeh. Ya, heeh. Ana panganan apa wae iki ora nate nampik milih. Iya. Kuwi lagi rung sepira umure? Nduk Winong. Alam. Eh. Bucai gede suarane cilik cacen. Aduh nang nang ya. Iki kagungan kersa ngunduh temanten manten kakung Mas Nurul mbak kakung Mas Aditya sing putri Mbak Nurul. Nah, kira-kira sampean ndungakne apa marang mempele berdua no? Anu pak, semoga Mas Aditya, kalian Mbak Nurul, panjang umur. Iki wong nikahan, dudu wong ulang tahun. Boten-boten pak, maksudnya panjang umur ini, lah mungkin anu lho, piye ya. Terus ya panjang umur pancen penting ya nang ya. Lah nggih niku lho maksudnya kuwi pak, maksudnya niku. Lah semoga panjang umur, sehat selalu, langgeng, ayem, tentrem, pinaringan wahyu jodoh, pinaringan Bagas Waras, pinaringan rezeki yang kan lumintu kata, terus pinaringan putra yang kang soleh solehah, baik hati, tidak sombong dan suka menabung seperti aku. Wah, sombong le umuk orang dok, sampean calonnya gila ya omah-omah. Kriteriane sampean ini sing kok seneng iki calonnya model piyai kakung sing piye? Kula seneng sing rada lemu pak. Eh? Rada lemu? Waduh, sing rebab le ngono. Kowe nirya kaya Setya Bumo mau lho. Aja golek cah enom sing ra tanggung jawab, golek tuwa sugih ning gelem ngopeni ngene lho. Nah, niku lho, Pak. Contone sinten, Pak? Heh? Contone sinten? Contone aku. Ya ora kok ya. Ya golek sing enom ning tanggung jawab Setya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Mergo jaman saiki pancen sing diomongne Winongi bener. Pancen selerane golek wong lanang sing rada lemu, wetenge rada blending sithik pancen. Wakeh, ratake wong lanang-lanang sing wetenge rada gedhe-gedhe ngono pacare ayu-ayu yen saiki. Iya, Pak. Oh iya. Sinten niku? Kowe no. Lah iya ngono kuwi. Ngaturno lelagon kanggo mempelai berdua. Nah. Pelok barang Asmarandana wae, Nduk. Apa kaya apa? Coba, lho sing mirsani semono akeh, aku mau mbatin balik dikrukup ngangge kain kabeh ini sing mirsani ora isin. Ning alhamdulillah bareng wayang wiwit kain kabeh njur disilake, ditaleni sing mirsani do rawuh kabeh. Matur nuwun dumateng para lenggah para pamirsa laladan klames Madiun. Menika tandha katresnan panjenengan dumateng budaya wayang. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Nggih. Ya ngono kuwi. Pak,
sak niki mengke ngapunten nggih anu menawi kula radi wonten srak-srake napa wonten napa ning ngono soalnya kula wau bibar mak bakso dereng Mimi. Ngono kok umuke ora ya. Ora masalah nek serake tak ngapura. Soalnya bakso enak Pak, mungkin nek kula ngentosi sampai bibar limboan kula wis mboten betah kula. Kowe iki jane sinden apa Surabadok ora? Kan mau sing demone panganan, bakso yo doyan, sego goreng nggih. Mau aku dine sate yo, kula nyuwun Pak. Mboten Pak, mboten niku tegese kula bersyukur dan tidak memilih-milih makanan. Mboten lho Pak. Syukur apa? Dremba kuwi yo syukur ora. Wontene niku nggih disyukuri dimakan mboten lho Pak Mas. Yo sehat, tegese yen mangan apa-apa kuwi doyan tegese awake sehat yo Nong. Nah, niku. Iya. Nggih. Yo nembang. Nah, nggih niku. Nggih. Kekarane mangakrami apik suarane ringik-ringik alus suara kaya ngono sing mari ngentek-ngentekne bengkok ngono kuwi ayo yo nduk penonton pekok malah ora. Ngobleng lho. Mula konsentrasi penuh sing dipikir raja bakso ae ora. Amung ati sokok. Ayo. Walah alah. Sale baksone mau dereng telas ya, Pak. Iya ya ora. Ayo. Among ati pawi tani ya suarane saiki wis dadi tenan biyen awal-awal ning Solo ning SMKI ini suarane sik gliyor-gliyor numpang-numpang ayo bareng saiki kulino tanggapan kerep pentas ya spleng karo gamelan dasare ya halus tenan bocah ya ayu pisan malah tenan ora nek sing gua kok ayo yo lupa jenis kolo, jos tenan bacute langgam jenang gula, enak? Eh?
jeneng kok jendang gula gak terkenal jenang? Kupingmu aku yang bosok, aku ini jenang kok orang jenang kok orang ayo ya ndak, nang iya eh, sing kok pikir ya apa tak duduk ndasmu ya orang mboten pak, ya Allah Gusti Allah ini lho pak dan ini kudu-kudu adek-adek aja melu sapa-sapa melalui nyawa tulung ayo. Pak, kula nyawa tulung, kula mboten apa lho kok sama telebu, ngolei jenang ngawur ayo ayo, sinden suwi suwi do kocelok-kocelok kabeh saiki ayo ah, wes wes berat iki ora. Yo nang konsentrasi penuh, aja mikir bakso wae, ora. Yo. Monggo kagem Mas Aditya lan Mbak Nurul. Bahagia selamanya. Matur nuwun, Nduk, Winong. Ya. Iki bintang tamu sing lagi viral sing ditresnani karo sing sepuh ya tresno, sing nom-nom ya tresno. Siapapun dalangnya yang penting ada Elisanya. Lah kuwi. Ya ta. Mbak Elisa ora karo Salaso. Ning apike Mbak Elisa iki ora lali karo sumbere. Panjenengane nyinden kaya ngono iki salah satu inspirasine ora ana liya kejaba Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cengkok-cengkoke ya waton gelem jujur ya nyonto Bu Kesi. Tur dheweke iki ya dalang sabeneng mobil ngono kuwi nggih ngisi kekosongan sing disetel ya videone awake dhewe lakon Abimanyu Ranjab. Lho kaya ngono. Iya. Le tresno karo kowe nganti kaya ngono. Dhek ngidola karo aku mulo sing diseteli rekamanku. Upama aku rung kelakon dirabi Bu Kesi, karepe dhek njaluk tak rabi kuwi.
Lambe mok kepruk boten dasmu ora. Guyon, guyon. Yo, men saya regeng, men saya gayeng Mbak Elisa men jumeneng. Ya, rapopo. Dikormati nganggo apa? Pangpung meneh. Ayo pelok barang meneh. Ya. Mbak Elisa Orcarus Alasu. Oke, dados. Oh. Dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu selamat malam wilujeng sedaya mawon ingkang sampun rawuh hangepaki nggih menika lataripun Bapak Mario. Kurang no. Hah? Pak Mariono. Pak Mario. Itu kan bahasa kerennya jupuk ngarepe Mario. Dawane Mariono. Heeh. Kuwi donga lho kuwi jenenge Pak Mariono kuwi. Donga. Mari mari tegese sehat, no ki padang, mergo panjenengane sehat mura padang penggalihe iso gawe senenge para warga masyarakat nglames kanthi wayangan bengi iki lho. Amin amin amin. Oh, no, no. Aku nek dadi anake Pak Mariono ngono aku seneng. Bendino mak arep ta aku bilangnya Romo gitu. Romo piye? Romo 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 Yono. Mergo Pak Mariono Romo Yono. Ya Romo Yono. Njih kula nderek mangayu bagya, nderek bingah anggenipun Bapak Mariono menika kagungan damel. Kagungan damel. Turu kok iso kleru damel iki piye ora? Ya kan kagungan gawe gitu ya, kagungan gawe. Sing damel. Bener iki kagungan kersa. Kersa. Kersa itu apa? Karep. Kagungan karep. Lah wong wis kelakon kok. Karep kan wis ora karep meneh, wis kelakon. Iya, Pak Mariono karo Bu Siti ra karep ning mantene lak ya karep. Ora. Oh, oh, karep apa ayo. Ya, pokoke dolanan lato-lato. Nggih. Menika Mas Aditya ya. Aditya. Kalian nge. Mbak Nurul betul? Betul. Anje, pokoknya kula nggih gandeng kula nggih dereng kagungan garwa dadi ya nek arep nuturi ya ra wangun. Mbok aku paling ya luweh tuwa tapi nek ngasih tahu ya wong aku belum pernah menikah gitu. Jadi isone ndek donga. Tak dongakno wae. Sik to, sampean kok sampean iki lak nun sewu sugih wis, laris wis, kuliah ya wis dhuwur, wong e ya ayu ya kondang. Kok randang rabi ora eman-eman to? Eman apa?
apa? Loh, ngelak nganti engko terus suwi-suwi malah saya semrawut terus piye jajal ngono kuwi? Yang semrawut apanya? Pikirane. Oh, songgelar iso ngulur lho ayo, jagung bakarane. Pikirane. Pikirane semrawut, aku enggak semrawut. Yang sampeyan iki duwe pasangan, duwe bojo, yang ana masalah dirampungi wong loro, dirembuk wong loro, men pikirane ora semrawut carane ngono kuwi. Loh, itu kan cara pikir lama lah. Aku setiap orang itu punya jalan hidupnya masing-masing. Nek dilalah wong tuane iso support anake menikah kayak Bapak Mariono gitu, bisa mensupport anaknya melakukan pernikahan, iso sak donone, sak dongane apa-apane iso dipinangkani, iso dicukupke, dilalah diberkahi anune tamune yo akeh, nah wis iso kelakon. Nek kayak aku kan mandiri, dadi pernikahan itu bukan sesuatu hal yang sepele dan gampang langsung dilakukan begitu saja. Harus dipersiapkan matang sebaik-baiknya. Iya, lek Pak Mariono ning putra ana supporte. Iya. Nggih putrane to. Iya. Sampeyan kuwi ora perlu disupport wong tuane, sampeyan iso gawe support dhewe. Opor bebek cukup awake dhewek. Mongko umur ya wis pira sampean meh 30 lah ya kudune ndang rabi. Wis, udah tigang doso. Wis 30. Lah ya ora ndang rabi-rabi ngenteni sapa? Aja-aja ngenteni aku kowe. Kosek to, kosek ora iki GR banget sih. Ora GR aku iki takon ngono lho, ora. Ora saiki aku nek arep kuliah ya kuliah S3 kuwi 80 juta. Wis pira entek 80 juta lumayan to nggo kuliah. Wah, enteng, enteng. Nek wong wedok aku ya pengen piye carane ben duwe papan, duwe omah gitu. Yeah. Kan yo dicepake dulu segala halnya. Jadi orang duwe dalane masing-masing. Oh iya. Yeah. Gitu. Nek aku soalnya yo ora pengen misale wis duwe bojo njuk mung ning gubuk yo ora asik no. Ayo, Kan tetep dipersiapkan sebaik-baik mungkin. Yo, tegese iki bisa opor bebek cukup awake dhewek, orang ngrepoti karo wong tuwa. Nah, apik. Itu maksud aku. Ning nadyan kaya ngopo lan kepiye sampean lak juga nadyan rong lakoni lak sampean wis nyawang, wis ngeliti, wis ngematke. Ngopo to wong omah-omah? Sebab musababe wong omah-omah kok iso rukun ibake kuncine iki, kok iso bubrah ibake sebabe iki lak yo ngerti. Yo. Kira-kira piye pendapatmu? Kok pendapatan sih? Pendapatmu maksudnya? Pendapat. Nah aku ya kuncine wong omah-omah sih apa bedane wong bojo karo jodoh. Nah aku milih sing jodoh. Nek mung bojo tok enggak tahu kelanggengane. Nek iso ya bar duwe bojo iki bojone kuwi dadi jodone sak lawase. Ngono lho, Pak. Apik. Bener ra? Ning ora enek niat ta pengen rabi karo wong lanang sing duwe bojo ora enek niat ya. Wong lanang sing duwe bojo rabi karo wong lanang sing duwe bojo. Lah kowe entuk apa, Njokan? Heh? Entuk apa aku nek? Entuk turan lato-lato. Ya enggak lah, aku seneng sik wong lanang ya siji wae. Sing duwe bojo ya ben dadi duweke itu aja satu untuk selamanya. Kuwi prinsipku no. Lah Pak Cahyo apa ora ngono, Pak? Heh? Oh, padha lah aku kuwi. Satu untuk selamanya. Denane. Sekali Bu Kesi, seterusnya tetap Bu Kesi. Ngono kok bir kita disayang. Heh? Ngono kok bir nak. Podo karo sampean karo aku, sampean tak anggap kaya anakku. Umurku 42, sampean 30. Sampean podo karo anakku. Upamane aku arep ngambung karo ngrangkul sampean, gak enek dosane wong karo anak, ya to? Wangun apa Bu dadi anake kula? Mboten kok. Lah wangune apa terus? Wangune apa Bu? Adik. Oh iya. Iya, masuk 12 tahun kaceke Bu. Nganu anak ya kado anu. Kecedaken teng kecedaken. Kecedaken bener. Sing baku kula nderek remen jeneng menika sakit ne? Remen. Remen. Remen gitu ya. Yo, anggenipun sampun daup menika Mas Aditya Gale, Mbak Nurul. Mugi-mugi langgeng anggenipun debrayan kadya Min-min lan mintuno. Ora min-min. Apa? Mimi lan mintuno. Aku kecprono sprene golek kewane ra ketemu-ketemu kok. Itu saiki angel golekane kuwi iwak jane sing alon ngidul terus ngututne ngono kuwi lho jane iki. Oh, itu hewan apa? Ikan. Ikan, Oh, ikan. Tapi yang ini ngedotke skomburi. Yo, kok aku buka Google itu serangga ya? Serangga piye? Iya, kayak macam kepik gitu tapi di pantai gitu loh. Jadi mereka tuh enggak bisa berterpisahkan gitu kayak beetle bug gitu pokoknya kayak kepik tapi
depan belakang. Kepik. Kepik ya. Kepik, ora kepik. Iya, itu. Ya enggak tahulah mimin tuno apa. Yang jelas itu kalau orang Jawa kalau ndongain kayak gitu ya. Ya aku ya ndongain gitu aja, langgeng orang mung dumugen keken-keken nenen-nenen tapi salawase salaminipun. Kaken-kaken ninen-ninen. Heeh. Kuwi saka kata dasar kaki karo nini dadi kaken-kaken ninen-ninen. Pancen basa Jawa ki angel. Beda sithik artine wis beda. Mula sing teliti sing permati leng ngucapke mergo artine beda nadyanto mung sithik. Dawah karo dawuh ki wis beda. Wayah karo wayuh ya wis beda. Pejah karo mati ya beda. Karo mati. Oh, tadi lek pejah iki kromo, lek pejahi kromo, lek mati iki ngoko lho ngono kuwi. Kar au kok njuk dadi beda. Wis to aja kok protes, pokoke ngono kuwi ngono. Ya. Nggih menika ngaturaken kilelakon, ngaturaken pangelipur, gator sedaya ingkang sampun rawuh nyengkuyung acara dalu menika. Nggih, Mbak Elisa. Lah malah menika wonten pamundhut. Nah, mbok menawi jenengan kersa ngrumiyenaken. Apa? Pak Dalang nyuwun gending ninggal katresnan dipun garap samboyo ingkang nembang Mbak Elisa. Nggih. Kagem dulur Bapak Ibu tani Kelurahan Nglames Madiun. Saking Pak But buruh macul Nglames matur nuwun. Pak Simen. Pak But. But. Pak But. Nggih. Dari Nglames ya. Siap mengke kula pinangkani. Saya juga ada titipan dari tadi pagi dari sobat Ngebiar Indonesia. Apa, Mbak? Minta langgam Ali-Ali. Udah lama Mbak Elisa enggak duet sama Bu Kesi. Ayo buktikan sama netizen kalau Mbak Elisa dan Bu Kesi itu akur. Wah, iya. Tuh. Ya, lek ngono tak dhisikne, tak dhisikne. Ayo. Pikirannya Bukesi, aku musuhan. Ayo. Padahal aku plek lho karo Bu Kesi. Ayo plek genah lho. Bu Kesi ayo turuno kuwi. Kuwi turu tono apa kang dadi panjaluke? Adimu kuwi. Ayo. Apa kaya apa? Iki ana to, Ibu, ini nanti kita punya tugas juga. Soalnya ada saweran sebanyak 500 kita bagikan secara bebas tapi nanti kita ngasih pertanyaan. Oke. Okay, siap Elisa. Yo gandeng neng Madiun yo panas-panas melaku Bu Kesi men mudun saka dhuwur. Ya, yo. Jakarta janji rukun tetap merdeka. Merdeka. Selamat malam ibuku tersayang Ibu Sukesi Rahayu. Selamat malam ya. Adikku Elisa sayang. Loh, lihatlah netizen kami itu sangat bersahabat dan dekat ya Bu ya. Lagi iki enek maru rukun lagi iki. Oh, kok maru itu apa tuh? Hah? Maru itu apa? Maru itu kakak adik. Oh, kakak adik. Ya. Ya, aku emang maru sama Bu Kesi. Nah, amin.
kakak adik yang saling menyayangi dan mencintai itu nak Maru. Oh iya seneng aku. Belum tau sah dadi marune Bu Kesi. Belum, aku sih belum jadi marunya Bu Kesi. Bir gitar dadi Maru si Sandra. Dan si San kita kakak adik kabeh. Iya. Bir gitar marune Pak Prapto. Jadi begini. Nah. Jadi begini. Begitu. Dalam agama Islam itu, Elisa. Iya, Bu. Yang namanya poligami itu memang diperbolehkan, Sa. Oh, gitu. Iya. Bu Kesi. Tapi Bu Kesi. Dalam Pak Dalang. Sip. Ayo. Oh, dhisik. Tapi lho ya. Tapi yen bojo lanang kuwi mau siji mampu memberikan nafkah secara lahir dan batin neng secara adil sa. Oh, ngono gitu. Sing ping pindho istri yang tua kudu merestui lahir batin. Oh. Upama Pak Cahya kuwi ya upama Bu Kesi lho ya. Okay. Pak Cahya kuwi tak ikhlasi poligami upama lho iki. Upama ta Bu. Ya. Neng dheweke apa kuat ngayahi wong wedok ayune kaya awakmu ya remuk. Yo, upama lho, Pak. Oh, lah iya, aku yo aku omong upama. Upama ngono tetep iso ngayahi. Aku prayo golek obat. Masalahnya bukan cuma itu, kan aku yo sekolah bareng. Upama, upama kayak gitu po yo kuat mau 80 yuta paling ora. Ngopo dolne gamelan opo piye kowe? Lho, aja. Gamelan ijo. Oh, jangan. Iki mas kawin nalika sampean ngerabi karo aku. Biyen nalika sampean dadi bojoku urung duwe apa-apa lho, Pak. Duwe wae mung lato-lato ning bener. Ya, Bu, ya, Bu. Iki gamelan jimat nyuwun sewu, niki gamelan jimat lek ne maringi Mbah Sukron Suwondo nalika Mas Cahya nglamar kula Bapak Ibu. Iya. Ngono arep didol. Bener. Heeh. Aku biyen ne rabi ra modal apa-apa. Modal kuwi mung gedange mrotoli bosok pisan. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Siap. Gandeng dalu niki kan hajatanipun ngunduh manten. Nggih. Nggih to, ingkang dipun mantenaken nggih menika Mas Aditya melawan Mbak Nurul. Kaya tinju. Mbak Nurul lawan to, Bu. Mbak Nurul kalih Mas Aditya jeng kula sukani tips-tips bagaimana menjadi pasangan yang bahagia. Nah, kados kula kalih Pak Cahya pun tadi, kula niku nyuwun sewu. Kula rabi kalih Pak Cahya itu sudah 15 tahun, El. Wih, panjang ya Bu perjalanannya. Perjalanan kami yang sangat panjang itu ternyata ada satu yang namanya kunci kebahagiaan. Kuncinya apa, Bu? Miftakul Jannah. Ya, kuwi ya. Miftakul Jannah, la ilaha illallah. Engko kuwi. Ngendikanipun para kiai, alim ulama, yang rumah tanggamu iku pengen bahagia, ya, sejahtera, ekonomimu iku mapan, apa-apa sing mbok karepke kuwi kelakon nyuwun sewu. Mas Aditya, jenengan kedah ngeratokake utawa memuliakan istri panjenengan. Dadi bojo panjenengan Mbak Nurul niku jenengan mulyakaken setinggi-tingginya, jenengan junjung derajatipun istri panjenengan. Oh, contohnya piye? Contohnya gimana? Seperti Pak Cahya pun tadi sama saya, El. Iya. Kalau di rumah itu Pak Cahya pun tadi selalu menyayangiku, El. Wow. Setiap kali aku mau mapan turu, El. Iya. Tak sembah sik aku mbiyen. Arep bubuk. Arep bubuk ngono kae. Bu Kesin. Sampean kesel gak? Panggleleng wong lanang-lanang dhewe ternyata nek di rumah tetep mijeti bojone. Iya, wedi karo aku. Ora mau mijeti umbah-umbah bareng aku nang omah. Yeah. Intinya itu, muliakanlah istrimu, niscaya rezeki dan kebahagiaan akan mendatangi keluargamu. Amin. Wah, resep yang bagus. Amin. Ini ya buat PR yang baru terus aja nikah. Nek resep sing pacaran dawa aku luwih ngerti. Piye sayang? Oh, bae duwe pacar bisa bae. Piye? Ora nek rabi aku radong. Nek pacaran dawa aku dong. Gini, kita lanjut aja Bu, kita ke langgam Ali-Ali sak bawone, nanti sambil kita bawa kita akan bagi-bagi ini. Siap, Elisa. Wes kono demen dhewe cah loro sing rukun. Rukun. Aku mau nyawang bae. Ya. Iya. Karo mbayangke. Ya ora kok Bu Kesi. Sing dhisik sapa? Mbok enom apa mbok tuwek? Niki nderek dawuh Pak Dalang.
Ya ben ramutung mbok wek sik ya. Kok nganggo ben ramutung barang. Iya no, dimulyakan no. Senior, nah, kuwi. Ini idola saya, Bu. Oh nggih, menika Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah Broto. Pak Broto kali Pak asisten Pak Lurah penggemarmu. Oh, nggih sembah nuwun, Pak Broto Wayut. Nggih. Yo Bu Kesi. Jeneng kula kenali aja lali kalau boleh tepuk tangan 10 pengen tak tepuk tangan Ibu jenengan luar biasa. Dari dulu sampai sekarang terus diidolakan dan panjenengan itu sebagai tokoh yang diidolakan masyarakat enggak pelit-pelit untuk membagikan ilmunya kepada anak-anak. Itu yang saya senang. Jadi generasi ke generasi bisa terus menerus apa gentian nanti ada yang maju dan muncul. Luar biasa panjenengan, Bu. Terima kasih Elisa. Isoku yo mung ngene Elisa. Ilmu itu memang sebisa mungkin harus bermanfaat untuk generasi. Isoku nglatih nyinden. Yo aku sak iso-isone yo nyindene sing apik. Syukur iso ditulat lan dicontoh karo generasi sak ngisorku. Ngono lho, amin. Terus yo piyai loro ki padha virale, tenan. Lah Mbak Elisa viral di era milenial, Bu Kesi viral di era kolonial. Lah kolonial lho, Pak. Zaman penjajahan lho, Pak Dalang. Lah iya, orang mau penjajahan, tak jojoh barang gue. Loh, sama ngerti kondangnya Bu Kesi Rahayu. Ngerti iya, nanti kok tahun 85 loh aku. Lah ini loh enek kasete loh ini loh. Oh iya. Enek biayi ngirimi aku pagelaran wayang kulit dengan cerita Anggodo Mbalilo Dalang Ki Anom Suroto bintang tamu Cak Dikin Wiwit karo Kesi. Oh. Masya Allah. Sik apa? Kuwi tahun 2008 ya? 1400 1400 kuwi ketoke aku mbiyen rong karo sampean iki, Pak. Rong. Aku ketoke kasih karo mantan sing Jerman. Ini belum pacaran. Oh, belum pacaran. Aku masih sama yang Jerman dulu. Oh, masih yang sama yang Jerman. Lambene teng cebung doan ora. Mergane nek wong ngirimi kaset iki mau lho. Ah iya. Ora masalah. No, aja dianggap sepele oper Bu Kesi. Elisa, yo. Yen gawe lara kelo sakit rinten dalu. Nano. Kesi. Yo. Ketok ketokan
Mas Cahya. Pada-pada one. Sekarang ini ada yang merah satu. Bu Kesi bisa buat pantun buat Pak Cahyo. Dapat 100 ini. Oke. Aku kayak pantun. Iya. Oke, ya. Masa aku malah mbok sawer. Enggak apa-apa, ini bebas dari Pak Listianto okay. Sobat ngempiar. Oke. Okay. Ayo Pak, awake berpantun ben entuk sawiran kok Elsa. Lho, sing kok pantun iki sampean kok yo Pak lho. Sampean aku hanya pendengar. Ayo. Dari mana datangnya lintah? Cakap. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Iya, yeah. 100 dapat enggak Bu nih? Kasih enggak? Kok mboten? Kurang. Oh, gas lagi Bu. Up lagi Bu. Iya toh Pak, aku lagi kayak 100.000 kok sampean kok era ikhlas gitu Pak. Contohnya kayak gini contohnya. Yeah. Neng Madiun tuku kerupuk. Mampir Solo tuku roti. Senadian Bu Kesi sing paling matuk, neng Elisa sing sok nyolong ati. Wah, kayak gitu. Tah, wis. Ta. Mancing-mancing koyo ngono kuwi lho. Enggak, Bu, ini cuma contoh pantun aja, Bu. Ngono iki jarak Bu Kesi ngono kuwi. Iya. Marai awake dhewe teratapan ngono iki. Iki kan aku enggak menuju ke seseorang. Aku kan ngomong ke penonton nggih, penonton nggih. Gitu. Neng ora kaya dadaku mak dedeg-dedeg ngono. Pak Cahyo berarti sing GR. Enggak ini emang ya. Buat Bu Kesi. Ini khusus dari Pak. Ya, terima kasih. Iya, Pak Listianto. Ya, iki engko bareng iki dibagi. Ten. Nganti ya besok apa bakal bali. Hop, tunjukkan kekompakan kalian. Ayo bareng berdua. Okay. Ayo, sing serasi. Ji ro lu. Yen bali bejo. Para penonton sedaya nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi dan Elisa Wercaros luar biasa. Bisa kompak ngono lho. Tapi pamane wong loro ning omahku mindah kaya apa aku. Oh, ngene lho tak jadwal. Engko Senin engko jatahe Bu Kesi, ya ta? Selasa Elisa, Rebo Bu Kesi, Kamis Elisa, terus bar kuwi Jumat Bu Kesi, Setu Elisa, Minggu nggih pijet. Kira Minggu godiane teh. Ya, Ali. Elisa, ya, Bu. Awan kok yo. Asline iki lek bojoku ngono iki atiku yo rada senut-senut lho, Sa. Ya iyalah, Bu, jelas lah, Bu. Saiki dadi bojone dalang kondange pancen ning ati iki anu yo piye teratapan ngono lho. Yang bikin teratapan apa, Bu? Ngene lho, Sa. Harta tahta kuwi wis dheke wis ra gumun. Ning lek ujian wanita kuwi sing paling abot godane dalang. Heeh. Adate lek dalang kan yo nyuwun sewu yo pancen ora kabeh. Ya. Mesthi ning endi-endi kan duwe selir lah ngono. Oh iya Bu. Ntar ya nyawang sinden cetok ayu-ayu kayak gini, cantik-cantik si enom-enom. Tapi itu gimana Bu menjaga hati biar tetap gini Sa. Sabar. Aku sebagai istrinya dalang kuwi kudu duwe prinsip. Duwe prinsip. Ya. Neng panggung kuwi bojo kuwi milik umum. Oh gitu. Dadi wis tak liarke. Bebas. Bebas. Senajan to mau aku ya ngerti. Nalika bojoku bar macak ganti neng kono to liwat kono enek ibu-ibu sing rewang neng pawon kuwi, buwokonge bojoku dicuweoli diambu ki sengak-sengak ta. Ya dalange ganteng tenan lho neng kono kene. Yeah. Ya aku ikhlas wae. Senajan to neng kene dicewoli wis diambungi penting mulih utuh botole. Kowe tak kandhani Bu Kesi asline ngene lho Bu Kesi. Dalem. Sampe lak kandha harta tahta wanita, harta tahta aku ora gumun. Wanita pun aku juga tidak gumun. Kasaget. Wong wedok model piye kaya winong ayune kaya ngene ora gumun. Kaya Mbak Tuti sing kaya Gisel aku ora gumun.
kaya Birgita kaya diajeng kaya aku iki ra gumun sama sekali aku iki ra gumun lek karo Elisa ki mbuh. Wah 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 yang kita bapak ibu ajeng nyun preso jenengan aku apa yang kita ini menurut kacamata jenengan menurut feeling jenengan kita ini apa bojoku karo Elisa nek rasa ya siapa sih gak ada banget ya paling banget dewe siapa kakek seket lo ibu anter dewe Rene bu ngecek bu alasannya apa bu alasannya bu ayo ngecek ngecek iki saja ibu anter dewe ayo arep tak takoni kok ajae percaya dan semangat iki tak takoni iki. Masane kok Bu ngaten to. Bu, asmane sinten Bu? Purwati. Nah, wau lek kula nyuwun preso to kalih masyarakat. Ketoke bojo kula niki lek kalih Elisa ketoke kok semangat enek rasa ngono lho. Jenengan sing paling bau anter dhewe. Nggih pancene. Jenengan dari kacamata nopo, feelingnya jenengan pripun kok iso ngarani ketoke bojoku seneng karo Elisa. Jawab Bu, tak sangoni satus. Dari omongannya Pak Kun Cahyo. Pak Kun Cahyo. Ngendikane Pak Kun Cahyo pripun? Kula senes Kun Cahyo. Kelihatan ada kes mistri ya Bu. Kelihatannya Bu Purwati. Kula jeneng kula senes Kun Cahyo. Kun Fayakun. Cahyo Kun tadi Bu. Nggih, pripun manut atur kula pripun Bu Pur? Nek ketinggalane dekat gitu lho. Tapi nek jenengan milih sinten Bu? Dilalah nek misalnya kayak gini jenengan dukung ke Pak Cahyo Bu Kesi napa Pak Cahyo kalih kula Bu? Dua-duanya. Lah. Bu. Gagalah. Stop Bu. Wes. Stop. Kok dongane jenengan putrane soleh-solehkah Bu? Di luar Fikri, di luar Nurul. Wes sik. Biasa. Iki Pak, iki sing luar biasa ning kene iki. Kenapa? Bu niki Bu sinten wae suli kah? Purwati. Purwati. Suriah dibom malah. Nah, nyuwun sewu Bapak Ibu. Nyuwun sewu lah iki jujur tenan iki. Piye-piye? Bu Purwati iki nyuwun sewu, jujur tenan iki, Sa. Nggih. Ini adalah kata-kata jujur dari seorang ibu. Nggih. Berarti panjenengane Bu Purwati mau seandainya suaminya punya suami istri dua. Dia ikhlas kok. Napa nggih Bu jenengan ikhlas Bu menawi anu di dua? Ikhlas. Ikhlas Bu. Soalnya Pak saya mampu. Bu niki sangu Bu jenengan. Tampang surga Bu. Jenengan tampang surga. Bu Pur mriki Bu. Bu mriki. Wi. Nggih. Nggih nempur, nggih nempur nggih. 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 Amin. Wis sok tuku kopi. Lah iya. Enek lho iki lagi iki wong racun wong omah-omah malah duwe akeh ya iki lho. Nggih. Nyuwun sewu, kula percaya kok niki wau namung gegojekan. Gegojekan. Mboten tenanan Bu. Nyuwun pengestu nggih Bu, mang dongane anggene bojo kula kalih kula omah-omah selamat nggih Bu. Ngantos. Amin. Lho jenengku ganti meh malih selamat lho. Amin. Matur suwun Bu Pur. Matur suwun nggih Bu Pur nggih. Monggo pinarak malih. Terima kasih. Nggih sehat selalu Bu Pur. Wis 150. Bu salim malih kula, Bu. Iya ya. Wah. Gelangnya baru disemprot nih. Iya, dan jawabannya bikin kaget nih. Luar biasa. Tidak habis pikir. Ya, monggo dipunaturaken langgam ali-ali katur dumateng sobat ngebiar. Ya. Ngagemo ali-aliku pamrihe. Sampai
Ini kita bagi tugas. Kita panggil, monggo yang bisa maju ke depan, monggo nanti ada pertanyaan 3 orang atau 4 orang. Boleh nanti. Kok mriki Mas, Mas mriki sing ngagem kopiah. Mriki Mas. Nah, nggih. Nggih. Bubur ning kono ae ya ora usah sing akeh kok ya. Ayo. Yang lain maju. Ada 3 pertanyaan orang. Pertanyaan gampang-gampang mawon. Mriki, nggih. Nggih, 1 2 satu lagi. Lagi, monggo Pak, mriki. Mas tunggal, tunggal Mas Ibu, napa sinten monggo. Nggih, Mas. Nggih. Monggo mriki Pak, kene. Syukur menawi ngas tunggal putri. Nah, niki niki putri Ibu. Nah, pas, nggih. Penake ndelok wayang entuk saweran. Ya rung karuan, yo iso jawab yen ora, ayo. Nggih. Pertanyaan pertama kula nggih Bu Kesi. Kesi mempersiapkan juga. Pertanyaan pertama. Namanya siapa, nah, Mbak? Oh ya, Ibu siapa ini? Nurul. Bu Nurul ya. Duh, mantan wedok no. Akhirnya bojone Mas Aditya. Menika ingkang hamengku gati, naminipun kong Bapak sama Ibu siapa yang punya hajat? Ya. Bapak Mariono dengan Ibu. Boleh? Kira-kira siapa ya? Ibu siapa? Oh ya. Bapak Mariono dengan Bu Siti no. Bu Siti, betul Pak? Betul. Nggih. Bu Siti Umi Arsi. Nggih. Nggih. Nggih, makasih Bu Nurul. Matur Bu Nurul, nggih. Sebelah sana ada Bapak siapa ini? Pak, ditanyain Mbak Elisa sing cantik lho, Pak. Nggih. Nya nya nya. Oh, nama Mas Arif Tantowijaya. Mas Arif Tantowijaya. Oh, nggih, Mas Arif. Pertanyaannya Mas Arif. Lakon malam ini, ya, lakonnya apa kira-kira? Ayo, lakon wayang pada ora? Malam hari lakonnya ini. Lakone bengi iki Bagong keringeten. Leran jagong kebangeten. Napa? Ayo. Wis tersebar kuwi ning mepsos-mepsos kuwi, ayo. Dan. Sayembara Abiyasa. Lah. tokohnya yang beda. Ayo Pak, coba minta Pak. Tolong penonton juga boleh. Nah, tak pancing iki lho tokoh iki lho. Nah, tokohnya itu Pak. Nah. Sayembara Sentiaki. Nah. Pak, mula. Lek ndelok wayang iki ngrungokne cerita, aja mung mentel ngi sinden. Lah, kula namung ningali teng YouTube mawon. Oh, YouTube kan Kun Tadi Channel. Oh, matur nuwun. Sampun subscribe nggih. Sampun mengikuti. Nggih. Matur nuwun. Gandeng jenengan wau pun leres anggenipun jawab menika saking Mbak Elisa 50.000 sobat ngebyar. Ya, matur suwun mugi-mugi Gusti paringi kesehatan dan kewarasan. Amin. Terima kasih Pak. Mang dungane sitok engkas, bojoku ora wayuh, Pak. Ya kalah dungane karo Bu Purwati. Berarti mantep ya. Makasih ya Pak. Sama-sama. Salah jengipun. Matur nuwun. Nah, ini Bu Kesi bisa kasih pertanyaan ini, Bu. Oh, nggih. Pak, nah lada lagi. Pak, Pak D, jenengan asmanipun sinten? Saridin. Wuh. Saridin. Musuhnya sakirah nih berarti. Sakwi. Sabar. Ri. Riki golek ridane Gusti Allah. Oh, pinter. Din ki agomo. Alhamdulillah. Saridin genku tukang sono tukang main. Genku lo malah tukang keduk. Keduk napa, Pak? Keduk pasir. Wah, mboten napa-napa. Niku malah jenengan manuke kuat teng banyu niku. Beduk to, Bos, Bos. Lah iya tukang golek wedi, Pak. Pertanyaannya napa? Pak Saridin. Niki pertama pertanyaannya gampil mawon no, Pak. Nggih sing penak-penak mawon nyapa golek sing angel. Nggih, stop. Pokoke jenengan kalih kula bolo kok, Pak. Plek jenengan kula takoni tur gampang jawabane. Nggih. Pak Saridin. Nggih. Dalu niki dalangipun ganteng napa mboten? Lah dalah iki. Hu, apa jenengmu Saridin kok muni ganteng iki lho. Ditakoni Pak Saridin. Nyun sewu Pak Dalang. Ganteng. Alhamdulillah ya. Matur nuwun. Lah ganteng to ibu-ibu nggih? Ganteng pancen wong lanang ya lumrah ganteng.
Matur nuwun Pak. Niku pertanyaan pertanyaannya nembe pisan niku dereng pertanyaan. Niku nembe ilustrasi. Niku nembe ilustrasi ping kalih. Nggih. Dalangipun asmanipun sinten, Pak? Alah wong kula niki bendinten ning ngale teng YouTube. YouTube mantek. YouTube. Lagi kula nembe ngerta jenengan kulina ning ngale teng YouTube lho. Nggih. Nama komplit, Pak. Cahyo Kuntadi. Nah, sekarang pertanyaan ketiga itu paling beyuh. Tenang, kok salah pertanyaan 15.000. Cahyo Kuntadi artinya apa, Pak? Cahyo Kuntadi. Ayo lah. Cahyo ki sumunar. Wah, 100. Iya. Yeah. Sinar Baskara. Kun nek kun jerne kun faya kun. Ayo. Tapi kun niru kun. Kuntadi tadi. Masa tadi? Kuntadi. Nek nah, cahyo ini jelas sih. Cahyo sing sumurah. Mergo napa? Mulai rumiyin Pak okay. Cahyo Kuntadi ini sumunar terkenal kondang amin kula nggih remen budaya bos elah Pak Saridin sampun nggih menika Pak dobel bos nggih alhamdulillah nggih Pak Cahyo dalem muga-muga niki barokah amin amin nggih lha terus tambahane ndi manamin ae. Oh iya ya. Lah wis tak kene bubur pati mau lho. Amin ki yo den nek tambahane amin. Nyah. Wah. Saridin iki bareng munggah panggung wis ilang sipate menungso male kaya kotak amal weh. Lah dah lah. Eh. Wis sekali-kali sedekah kali kula. Aja omong nyah. Nggih. Ya, tiga jeneng tengah. Siji ning pinggir pas. Gak jomplang. Amin. Sami-sami. Matur nuwun Pak. Dongaipun panjenengan nggih pengestunipun. Terima kasih Bu Kesi. Yeah. Nanti kita lanjut lagi pertanyaan okay. Berikutnya. Sudah ya, nggih, sampun Bu. Okay. Tadi permintaan selanjutnya ada apa tadi? Ninggal Katresna Mbak Elisa. Monggo. Yeah. Maui nong apa Birgita Pak Umi? Monggo Birgita, Pak Birgita. Okay. Ayo. Sing wajahnya mirip kaya sampean. Oh, kaya ayo, apa? Mbak Birgita. Kita tang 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 tang. Oh ye, yeah. Yo. Wajahe mirip karo jenengan, bodine yo mirip, solae yo padha le centil. Masa? Oh iya to. Entar sing boten mirip, Pak. Apa? Mbak Mbak Elisa niki punya pasangan, saya enggak punya pasangan. Eh, pedot to kowe? Bar pedot, Pak. Alhamdulillah. Ampun. Mereka mas-mas ingkang lajang menika Birgita baru aja mendot. Kapokmu kapan? Sinden senggel satu lagi. Eh, taruh, kowe tak omongi. Napa, Pak? Mula aja nemen-nemen gandrung karo wong lanang. Wong lanang-lanang aja nemen-nemen ling ragati karo wong wedok. Tuwas tukokne apa-apa ulang tahun dikado duit entek nggih ngragati wong wedok. Lah bareng rabi terope karo wong liya. Iya, si bale lagi sinan dhewe ya. Wong e teko. Ya Birgita kuwi. Ya ora apa-apa. Itu berarti ada kehendak lain akan diberikan jodoh yang lebih baik lagi. Amin. Lha aku mbiyen ngene ping 15 enek bir pedot ngono. Apa nggih, Pak? Nggih ora apa-apa. Ojo aja percaya wong lanang biasane ngono, pacaran ping 3 ling aku ping 15 kayak gitu. Dibesar-besarin nek wong lanang iki ngono kuwi ben ketok gagah. Ya lek ora besar kuwi ora seneng. Ayo. Ya, Mbak Birgita ini ada permintaan ninggal katresnan. Oke. Okay. Di okay. Coron apa niki wau model? Ini wae, sing sepisan langgam, kedua samboyo. Oh iya. Yeah. Langgam yo. Kemudian samboyo. Ya terake Mbak Birgita karo Mbak Elisa. Ayo di sini Bir. Ya, buka celuk. Oke. Okay. Nangis sajro
Elok. Eh, tak
tadi juga ada titipan satu lagi. Napa, Mbak? Ya, tadi dari EFC. Oh, Taman Juruk. Oke. Kok ya padha karo batinku to? Oke. Aku sering nembange kuwi lho ya. Engku dasala karo sulama. Sekle tak maos niki, Mbak. Monggo. Saking Bapak Haji Daryono, saking Klecorjo Mejayan Madiun. Kanthi dawuh sugeng dalu Pak Cahyo. Kula monitor saking Klecorjo, matur nuwun. Nggih. Ugi menika sugeng dalu Pak Cahyo nyuwun lagu bojo biduan ingkang nyekar Mbak Winong utawi Mbak Birgita, matur nuwun. Bojo biduan iki lagu piye ya? Bojo biduan lha iki. Bojo biduan. Lewet. Karo Sulama. Nggih, matur nuwun saking Sairan Kalimantan Tengah. Kalimantan Tengah halo, jauh-jauh ini. Saking Pak Kentut Karanganyar, tukang listrik. Jian Winong jos suarane kaya banyu zam-zam. Suara kaya banyu zam-zam piye kuwi? Kotlok ayo. Wilujeng dalu Pak Yoyo, kula nderek wungon mirsani online saking Bandung. Lakon Setyaki Sayembara sae niku. Lakon lawas sing jos. Salam budaya kagem sedaya kemawon saking Bapak Adi Wijaya, Ketua Umum Paguyupan Seruling Mas Cabang Jawa Barat. Wah, ye. Oke, terima kasih. Ugi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek monitor mirsani wonten ing panggung. Wonten dalemipun Pak Mariono. Salam budaya saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Wah. Pundi Pak Marsono? Bayarka. Nggih. Kuwi mbae arga ayam. Ugi saking kadang kula kinasih salam budaya maju wayang Indonesia. Nderek wungo nyuwun lagu Jenang Gula saking Mas Halintar Cokro Patnobo. Wah, Mas Halintar tadi udah dipinangkani oleh Mbak Winong. Oh, Mas Halintar ayo. Karo Sulama. Mugi-mugi sukses sedayanipun Mas Yoyo saking pepunden kula Bapak Ki Suryanto Karanggedhe. Wah, Ki Suryanto. Wah, Bapak, matur nuwun Bapak kepareng monitor. Ugi anu Mbak Elisa. Nggih. Wonten mahasiswa kampusipun Kesupen saking Bogor. Ya. Menika penelitian tentang dakwah di dalam wayang. Naminipun Mas Bobi keroyo-royo saking Bogor tindak wonten dalemipun Pak Mariono mergo neliti dakwah tentang wayang. Tentang dakwah wayang. Nggih, semoga lancar penelitiannya. Jos, terima kasih. Saking Bu Kesi, nyapa Bu? Pak Jombanyo lho, nyapa to Bu? Saking Bu Kesi karo Sulama. Sugeng dalu Pak Dalang nderek wungon saking griya kula penggemar Pak Cahyo lan penggemaripun Mbak Elisa Lasso. Wah, jan kompak sanget jenengan Pak Cahyo karo Mbak Elisa jan muga-muga saged jodoh. Wah, nggih. Tak tambahi dhewe. Ola. Tambahi dhewe. Karo Sulama. Nggih, matur nuwun. Pak Dalang penggemar panjenengan saking Bojonegoro nderek mirsani nyuwun gendhing liwung. Wah, nggih. Nggih. Lan ugi sekedhik caos informasi utawi woro-woro tanggal 1 dan 2 November akan ada peringatan Hari Wayang Dunia yang ke-9 diselenggarakan oleh ISI Surakarta. Tanggal 1 dan 2 saya mohon nanti Bu Mbak Elisa nanti goro-goro membuat video ya. Siap. Disiapkan. Oke. Demi wayang kita. Nggih, Taman Juruk berarti Mbak Trihastuti. Itu lu cukup toh? Cukup. Karo Mbak Diajeng, ha. Cukup. Sing kulino dolan ning Taman Juruk. Karo Sulama. Ayo nggih. Apa Taman Juruk menika janjane lagu lawas ning menika viral malih. Nggih. Apik luar biasa Mbak Elisa Tengah, nggih. Lera cukup ning pawon ti, ayo ti. Monggo Taman Juruk dados oke. Selamat hari TNI.
yang ke-78 Mbak Kirun. Taman Juruk papane pedote bir kita. Aduh kasihan deh lo melu prihatin melu bilo sungkowo. Ayo serapopo. Aduh mongko wingi bareng nang sekaten lo. Ayo bar numpak dermolem. Ayo. Ayo bar mlebu ning rumah hantu saiki menjadi hantu-hantuan. Ayo. Iya Mas. Matur nuwun, matur nuwun.